Iki wis ditata nang kothak bayang ya metu. Lha niku nek metu pican ora trima ya. Lus. Tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya ndek ketrampilan, ditokke. Ora perang kok ming ngantem. Bar ngantem diantem nglekar, diampet. Mungsuh ngantem ki diampet men ketok nek ora lara mungsuhe mikir aduh tak antem kok ora apa-apa mesti wong ampuh kowe nek dantem pisane gletak mbebeki le sambat ngaruwara lolo tenan ya Mas diwas ngampet ora lara pindhone nglekal ora cadal sing ngucung sapa moko teng pepelangan apa kula tau pesen ambulan deleng tau sampeyan niku pate ora nggo pikiran waton ngomong waton lekop dengkulmu melocot